Masak apa kowe, Mas? Ndok to, pengen to weh. Wo koclok, mak deloke lho sing mak goreng iki apa? Kok dadi kulit? Panas dhewe aku ora njaluk. Apa kowe, Bu? Lagi macul ngerti makan iwak takon. Takut tenan. Duit gope mah kok enak e. Leto goreng, ra enak kesah jaluk. Wah, kowe ngono emang kok tau kurus e. Ah ini nek ana geleme le omong apik-apik e. Jadi nek gelem. Nah, Yo, an. Nah. A few moments later. Wah, pas parah iki. wah gabut tenan iki. Do lockdown gara-gara corona yo. Oh, dadi ra iso pacaran. Mongko ndek pacar apa? Ora. Di piringnya gabut tenan aku ben gawean iki. Oh, silakan dengan senang hati. Oh. Skuy lah, mantap. Ngopo neh iki? Aku ngerti penak dhewe ra gabut. Ngopo? Wis kowe manut aku wae, saiki ganti klambi sisiran sik ganteng engko iso terkenal dadi artis pokoke. Wah, perasaan wis rame nak tenan iki. Wis to, manut wae. Tak ganti klambi, cepet. Oh. Sip pokoke. Wih, apa konten YouTube apa mau? Wis kowe manut wae lek rene. Wah, apa ngopo iki? Kowe kan ngrungokke lagu karo guyu-guyu. Ganteng Siap. pokoke. Oh, siap yo. Yuk. Yo, Mas. Okay, the party people in the area, let's join to the party. Laskar M Revolution Performance Remix. Nah, iso ya.